kalap iki bantenge kepingin metu iki dicegat karo wong-wong iki kanca-kancane lur. Saiki bantenge padha mlaku-mlaku menikmati alam sekitar ngono lho lur. Lelelelelele ya ngerti ngono iku lek bantenge ana wong ayu ya ngono lho. Repet kepin kenalan ngono lho. Jan banteng iki pinter tenan lho. Saya padha nang ngene kalangan kabeh iki padha mlaku. Weleh-weleh samping iki banyune bening to, seger ngene iku. Ning ngene jejer-jejere iki akeh wong dodolan lho lur. Iki banteng iki diras temen iki arepe mulih nang ngene kalangan ben kumpul kanan kirine ana sungai sing enak seger lek kaya adus lho. Gandengan ternyata jaranan. Yo rada munggah iki. Iki yo ngono. Pandenge kepingin metu terus ae. Ayo lur, yang lewati jembatan ini. Jembatan cinta iki jenenge lur. Cinta nang bantengan ngono lho lur. Saiki wis padha gayeng kalapan tapi yo iki joget sambil kalap sambil joget nikmat tenan koyo ngono lho lur. Iki siji lur telu. Lanjut lur. Wele-wele iku lha apa iku tarik-tarikan iku lur. Si muter-muter iki, situke muter-muter. Golek apa iki? Sing iki wis sing mangi sing ape ucul-uculan. Lho kan sampean delok iku penontone berjubel-jubel iki. Oh, iki banteng iki. Itu yang sing lempol sampean delok itu lho. Jaranane cowok elek dicepit iku lho kok ngono iku. Muter-muter. Ayo. Maju. Geser. Balik meneh nang kene ngarep. Ayo tenan situ. Enak tenan koyo ngene iki. Maju mundur cantik ngono lho lur. Nah, koyo ngono iku wis. Ayo wis pokoke full. Esuk kene ana delok ta ya enake koyo ngene wae jogetan lur. Ginjal ngene ya jane ya kepingin joget lah iki wayahe nyuting ya. Kudu menahan diri untuk tidak joget ngono lho. Enak memang wayahe ngene iki lho. Sampeyan bareng-bareng delok ta iku. Rancak ngono lho koyo ngono. Bantengane super keren iki. Iki Lembu Junior lho lur. Iki aku nek ngene Gang Sate Lesan Puro lho. Ono sing beruwak kaya ngono. Iki wong telu padha kencak kabeh iki. Wis giras tenan. Wayahe giras kok ngene iki mau mantep. Gak bantenge lanang gak bantenge kotet kabeh wayahe giras ngono lho lur. Wah, asik tenang koyo ngene iki lho jenenge lek wae nonton bantengan iku koyo ngene lho. Penonton yang beludak tapi sampean gak usah kuwatir. Lek sampean wayahe ngelak, wayahe kepin ngombe panas ademono kabeh nek kene lho. Nah, sampean tinggal wis semua entek nek kene iki. Kabeh ono wis kepin mangan pun wis gak usah kuwatir. Di kene iki wah kayak wong dodolan. Jadi sampean sambil nonton bantengan ndak usah kuwatir wae luwe apa ngelak ngono. Nah,
iso-iso sampean kudu traktir kanca-kanca ngono lho Lur ya. Ya wis Lur iki ya sampean tonton ya. 5 menit lagi. Sugeng Rawo masih Sugeng Pinanggan LSP Official featuring Elsa Family Bakul Omong Tim and Pawang Los from DJ ALX Production Remix. Jaran iki asik tenan nikmati lagune maju mundur ngene nikmati tenan. Jaran tenan. Asik pol wis. Oh. Koyok ngene iku lho, Lur. Lah iki mari ngono iki bantengane pamit mulih ngono lho Lur. Lah tenan to ya Lur, bantengane ya wis kuwasel kaya ngene Lur ya. Ya wis padha-padha sampean sing penting puas ngono lho nonton bantengan iki sing kencake kaya ngene. Wes muncolotan kaya ngono. Bantengan iki memang viral lho. Ya ning Malang iki ya memang kaya ngene iki mesti kesenian tradisional sing perlu digalakno selalu lho ya. Iki tradisional tapi wong-wong enom kabeh padha seneng. Ya kaya ngene iki lho. Budayane dhewe kudu semangat ya dilestarikno. Lah iki saiki Lembu Junior saka ngene Lesan Puro Gang Sate Lur ya. Ben aku ya tak pamit pisan, sampean tonton sampai pungkasan ya Lur ya. Ya wis Lur ya, muga-muga ketemu meneh di lain kesempatan, lain suasana. Dulur-dulur padha sehat walafiat kabeh ya Lur ya. Oke Lur, salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun.